Mungkin belum. Dereng. Ya. Monggo arep duwe sing anget-anget disit. Uli sing alusan ya Uli. Mbak Yeni. Aduh ditanggap kowe sih takon lagune apa? Ya. Ayo. Masih ada. Nggih Mbah, ajeng lagu napa Mbah? Napa mawon? Apa bae? Heeh. Aduh kan Bandung ki lho. Iya. Iya. Dewe sing sragenan di Dewe sing sragenan di situ ora masalah. Sragenan ya. Daripada ayo. Jenengane bingung. Monggo. Nggih, nyuwun gelo nggih Mas. Jan gelanan jeneng mengenyong kok. Gue ngomong gela. Lah nyong gela banget karo Rika lah. Gela. Nggih. Yuk dikasih lagunya Gelo bersama Mbak Yeni. Sambil nunggu requestan. Iya. Mbak Yeni. Dalam. Kayong lagune mandan kepenak apa ya? Oh iya ya sing ngomong itu. Kena anu gelane mengenyong ya kena sate man. Ora Mas, aku kayaknya anu ireng-ireng dadi ora keton. Salah ngeri kabae. Anu kaya kiye dijodhongna karo bujang ya jelas manane gela. Alah. Buajangan. Ora lagune kayong kepenak. Bapak-bapak karo ibu-ibu jangan menikmati banget. Apa iya Pak? Dadi arep ya. Orang nana sing utik apa kepriwe ya? Jangan mandan kayak gini Pak. Mungkin urung panas. Yuk, lanjut. Kaya ngene lho. Wow.
main. Sor iki ya, Pak. Ya, yuk lalane. Kaya ngene lakonku. Biyen ngobrol dadak ketemu. Yen pancen ditinggal. Ati selawase. Cik sampun matur nuwun. Terima kasih matur Panjang nuwun. dredeg kok, Pak. Aduh, monggo katuran lenggah Mbak Yeni dengan lagunya Gelo. Nyong sing gawe gelayamen. Iya. Niku kathah nggih Mas Didi niku banyak sekali penyanyinya. Jadi Pokoknya ora kurang. Iya. Alhamdulillah pada acara siang hari ini ya. Pokoknya Iya. sing ado-ado pada merek. ya, Ya sing mulane merek monggo. juga melu yang kuyung. Ya. Yang lainnya sudah tinggal